Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para jamaah pengaosan kitab hikam ingkang minulya. Alhamdulillah kita saged kepanggihan malih wonten ing acara pengaosan menika. Mandar muga pengaosan menika dadosa manfaat kangge kula saha panjenengan sedaya, terutama untuk kehidupan kita sehari-hari, dan semoga tetap ngantos dateng swargane Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Fawasolaka ilaihi bima minhu ilaika. Monggo kita lanjutaken pengaosan kita sing sak menika. Tutuk dateng halaman 98 tengah sendiri. Halaman 98 tengah kiambak. Fawasola mongko nekaaken sapa Allah ka ing sira ilaihi maring Allah bima kelawan barang minhu kang saking Allah ilaika maring sira. Wa huwa utawi ma iku izharu sifatihi, ngetoaken ing pira-pira sifate Allah alaika ing atase sira. La bima ora kelawan barang mingka kang saking sira ilaihi maring Allah. Minal ijtihadi bayani saking nemen-nemeni fil a'mali ing dalem pira-pira kelakuan. Dawuh niki musannif, kalau toh kula kali panjenengan menika jadi orang ingkang wusul datang Gusti Allah, jadi orang yang sampai kepada Allah subhanahu wa ta'ala, itu hanya dengan sesuatu yang datangnya juga dari Allah kepada kita. Napa niku? Ngeniku izharu sifatihi alaika. Allah lah yang menampakkan beberapa sifatnya datang kula saha panjenengan sedaya. La bima minka ilaihi, tidak dengan sesuatu yang datangnya dari kita kepada Allah. Dadi intine ngeten, kalau kita menjadi manusia yang baik di hadapan Allah atau menurut manusia yang lain, itu hanya karena semata-mata Allah menitipkan sifat-sifatnya kepada kita, bukan dengan hal-hal yang datang dari kita, bukan dengan kesemangatan kita, bukan dengan ilmu kita, bukan dengan modal kula kali panjenengan sedaya, tetapi itu merupakan satu bantuan saking ngarsane Gusti Allah dengan cara menampakkan sifat-sifatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu kang kula hormati, napa contone barang yang datangnya dari kita minal ijtihadi bayani saking nemen-nemeni fil a'mali in dalam biro-biro kelakuan. Kula ambek sampean semangat di dalam mengerjakan sesuatu, tekun di dalam mengerjakan sesuatu. Apakah ketekunan itu yang dapat menjadikan kula kali panjenengan sedaya untuk menjadi orang yang baik? Jawabannya bukan. Bukan karena ketekunan kita, tetapi karena bantuannya Allah subhanahu wa ta'ala datang kula saha panjenengan sedaya. Qala Syadzili dawu sapa Imam Asy-Syadzili, qaddasallahu qaddasa sirrahu. Qaddasa mugi nyucikaken sapa Allah sirrahu ing atine Syadzili. Layasila ing dawu layasila ora teko ora tumeka sapa al waliyu wali
kekasini Allah ilallahi maring Allah wa ma'ahu hale iku tetap sartane wali syahwatun utawi syahwat min syahawatihi kang saking pira-pira syahwate wali au tadbirun utawa pengatur min tadbiratihi saking pira-pira pengaturane wali au ikhtiyarun utawa pemilih min ikhtiyaratihi saking pira-pira pemiline wali. Daune Imam Asy-Syadzili radhiyallahu anhu wa qaddasa sirruhu la yasilal waliyu ilallahi wa ma'ahu syahwatun. Wong sing sampun gadah tingkatan dadi waline Allah itu pun sebetulnya mereka tidak akan bisa wusul datang Gusti Allah kalau di dalam hatinya ada syahwat. Dadi lek ana wong di atine niku sik ana rasa kemecer seneng syahwat nang donya, berarti wong niku dereng wusul datang Gusti Allah. Wis sampean tengeri mawon, jarene wong sampean niku wali. Jarene wong sampean niku wong jazab. Jarene wong sampean niku wong mulya. Yang tahu apakah sampean iku wusul datang Gusti Allah utawa mboten nggih sampean ki ambek. Apa sampean iku sik wonten krenteke syahwat saking pira-pira syahwat donya, apa sampean iku atine sik kepingin nuruti kekarepane. Lek ati kula ambek sampean sik ana rasa nuruti kekarepane ati, nuruti kesenengane ati, berarti kula ambek sampean niki tasik dereng wusul datang Gusti Allah. Lek kula ambek sampean niki wis dak ana syahwat titik blasono ndek ati. Pengaturan-pengaturan agar sesuai dengan keinginannya hati itu sudah habis. Berarti seluruh sesuatu yang akan kita alami dan akan kita terima sepenuhnya kita serahkan datang Allah Subhanahu wa taala. Urusan hati loh nggih. Duduk urusan sampean sanan ngomong lah kiai iku akeh montore berarti duduk wali yo ndak iso. Wong masalah seneng kali mboten niku ana ndek ati. Urusan seneng kali mboten niku wonten ndek ati kula kali panjenengan sedaya. Bukan dilihat dari zahirnya, meskipun zahire ketok duwe mobil, zahire wis duwe omah mapan, niki belum tentu dikatakan orang yang seneng donya. Ngoten. Dereng mesti. Au ikhtiyarun min ikhtiyaratihi, atau punya pemilihne hati saking beberapa pilihannya. Niku wis jelas durung wusul datang Gusti Allah. Masih pun diarani wali. Napa se wali niku? Wali niku yo kathah tiyang mentafsiri. Wonten sing mentafsiri di antara ulama niku yang dikatakan wali adalah orang yang ibadahnya selalu wusul, orang yang ibadahnya selalu istiqomah. Kok jero digawe grafika ngoten mendatar, sret, mboten munggah mudhun. Susah yo tetep ibadah. Bunga nggih tetep ibadah. Mboten kok ibadah niku ngenteni lek susah, lek bunga mboten ibadah, mboten niku duduk wali jenenge. Lho wali niku lho, lek ndek atine sik ana syahwat niku berarti durung wusul sian. Lho ngeten niki tandane bahwasanya wali itu tidak menetap. Kadang wong niku dadi wali. Kadang kewaliane ya dipundhut nang Gusti Allah. Ngoten. Ya al-imanu yazidu wa yangkusu. Iman itu kadang-kadang bertambah, kadang-kadang juga berkurang. Ngoten. Apa jare kondisi niku kula ambek sampean? Kalau khallallahu ta'ala moko lamun ngejaraken Allah ta'ala sapa Allah ta'ala abdahu ing kaulane Allah wa dzalika sartane mengkono-mengkono ikhtiarat waunya wau maf'ul ditamal wau maf'ul saja. Jadi dzalikanya menjadi maf'ul ma'ah. Wa dzalika sartane mengkono-mengkono syahwatun min syahawatihi tadbirun min tadbiratihi au ikhtiarun min ikhtiyaratihi la alam yasil mongko ora tumeka sapa abad ilaihi maring Allah abadan ing dalam saklawase. Ora bakal tutuk datang Allah Subhanahu wa taala ing dalam saklawase. Andai kata Allah membiarkan
kita akan selalu kumpul dengan syahwat kita. Andai kata Allah membiarkan syahwat akan mengerumuni kita, hati kita tetap mengatur sesuatu sesuai dengan keinginannya, hati kita memilih sesuatu sesuai dengan keinginannya. Andai kata nang Allah dikurijarakan kaya ngoten, maka niscaya kula kali panjenengan niki selamanya tidak akan sampai datang ngarsane Gusti Allah. Dadi sing ndarakno ati niki ndak milih ngalor, ndak milih ngidul, ati niki mboten ngatur ngeten niku semuanya ini adalah kehendak saking ngarsane Gusti Allah. Niku mawon kekarepane Gusti Allah. Dadi lek Allah mboten karep ngerubah hati kula kali panjenengan sedaya, sehingga ati kula ambek sampean niki ngatur ngeten, kepingin niki, kepingin nika, ya ora bakal tutuk-tutuk nang Gusti Allah. Walakin tapi ne idza arada rikalane ngarepaken sapa Allah ayusila ing yento nekaaken sapa Allah abdahu ing kaulane Allah ilahi maring Allah, tawalla mongko nguasani sapa Allah dalika ing mungkono-mungkono wusul lahu maring abad. Ya yudhira kelawan yen to ngatoaken sapa Allah lahu maring abad min sifati saking pira-pira sifati Allah al aliyati kang luhur, wa nu'tihi lan pira-pira sifati Allah al qudsiyati kang suci, ma ing barang yughayyibu kang nyamaraken sapa Allah, ma ing barang yughayyibu kang nyamaraken sapa Allah aibihi kelawan ma sifati abdihi ing pira-pira sifati kaulane Allah, wa nu'tahu lan biro-biro sifati abad anu saking abad. Dadi lek Allah itu hendak menyampaikan kula kali panjenengan sedaya dateng ngarsane Gusti Allah, moko Allah sing ngatur ngoten lho. Dadi lek Allah niku punya kehendak untuk menjadikan kita ini wusul datang Gusti Allah, maka nanti segala-galanya itu akan diatur oleh Allah. Nggih, kula ambek sampean bakal dimaringi sarana. Apa sarananya? Sarana-sarana yang mengantarkan kita untuk sampai datang ngarsane Gusti Allah ngoten. Tapi lek Allah mboten karep ya ndak iso tutuk-tutuk. Kula ambek sampean niki dadi wong ahli sembayang. Niku diatur nang Gusti Allah. Atine dikarepno sembayang, terus nang Allah diparingi bondo kangge iso tuku sarung, kangge iso tuku klambi, kangge iso tuku kupluk. Mari ngono digawe sembayang. Lah niki sing nutukno ngeten niki Gusti Allah. Sing ngatur semuanya kayak begini ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Ibarate kula kali panjenengan ngundang seorang kiai, maka yang mengatur datangnya kiai kepada kita itu adalah kita. Coro-coro niku ngoten. Dadi lek wis sing ngundang niku orang, maka kita akan berbentuk seperti apa? Niku apa jare sing ngundang? Jare sing ngundang dikongkon nyanyian, pancene wong biduan yo nyanyian. Jarene sing ngundang dikongkon ludrukan, yo ludrukan. Jare sing ngundang dikongkon pengajian, nggih ngaji. Ngoten, kula kali panjenengan niku koyo ngoten. Dadi Allah yang mengatur segala-galanya. Sanes kula kali panjenengan sedaya. Wa yakunu dzalika alamatan ala mahabbatihi lahu. Lek kula kali panjenengan ini sudah diatur oleh Allah dengan menampakkan beberapa sifat-sifatnya Allah yang luhur dan beberapa sifat-sifatnya Allah yang suci, maka itu tandanya kita ini dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Usaha gawe langgar kok dadi. Setawis langgare dadi, wong sing gawe langgar ya ahli berjamaah. Geleme ahli berjamaah, lan Allah ngekei panggonane berjamaah rupa masjid. Lan Allah ngekei nang kula sampean sarana-sarana untuk sembahyang, baik yang berupa ruko lek wong wedok, rupa iket, rupa sarung lek wong lanang, rupa klambi dan kupluk. Yang menyampaikan semuanya itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Terus ati nang Allah disetel supaya gelem ibadah. Akhire dadine apik niku mergo ana kekarepane Gusti Allah. Sifat-sifate Allah niku disekek wonten di ati kula sampean sedaya.
Dadi lek sifat Allah niku diseken di ati kula sampean sedaya, akhirnya sifat kula sampean sing elek niku ketutupan. Sifate menungso niku asale medhit nemen. Tapi krana nang Allah niku dikehendaki baik, krana nang Allah niku dikehendaki bagus, maka sifat-sifat medhit kula sampean sedaya niki disingkirno nang Gusti Allah. Lek wis disingkirno kari sifat-sifate sing apik mawon. Sifat-sifat sing elek nah ana kari sifat-sifat sing apik. Wa inda dzalika lan ing dalem nalikane mengkono-mengkono izharu sifatihil aliyah layakunu ora ono lahu iku kadue abet iradatun apa kekarepan wala ikhtiyarun lan ora pemilih illama angin barang ikhtarahu kang melehu ing ma sapa maulahu gustine abet wa aradalan ngarepaken sapa maulahu hu ing ma intaha. Dadi lek kula ambek sampean niku sampun dititipi sifate Allah sing api-api, sifate Allah sing luhur-luhur, kemudian sifat kita itu hilang semua, maka niscaya sebetulnya kita ini tidak ada memiliki satu kehendak yang berhasil, tidak memiliki sesuatu pilihan yang berhasil, kecuali kalau kehendak kita ini sesuai karo kekarepane Gusti Allah. Kecuali kalau pilihan kita ini sesuai dengan pilihan Gusti Allah. Ngoten. Jadi selagi pilihan kita ini enggak cocok dengan pilihannya Allah, ya enggak bisa berhasil. Selama apa yang kita inginkan ini tidak sama dengan kehendaknya Allah, maka akan mental di tengah jalan. Selama keinginan kita ini bertentangan dengan keinginannya Allah, maka keinginan kita ini akan gagal. Kalau sama, keinginan kita sama dengan keinginannya Allah, baru kita ini akan menjadi orang yang sukses. Kita berdoa, njaluk sugih. Lan sugih niku kula sampean iki memang dikehendaki oleh Allah, ya maka berarti doa kita berhasil. Jadi kalau intinya kula ambek sampean ndonga niku sakjane lho nggih. Dak ana oleh apa-apa. Oleh ganjaran krana nuruti perintah Gusti Allah. Lan nuruti perintah Gusti Allah niku jenenge ibadah. Lek pun ibadah kula ambek sampean oleh ganjaran. Ngoten to. Liyane niku mboten wonten. Dadi la yakunu lil abdi iradatun wal ikhtiyarun illa ma ikhtarahu maulahu wa aradahu. Sebetulnya seorang hamba itu tidak ada memiliki satu kehendak atau pilihan yang berhasil kecuali kalau pilihan dan kehendaknya itu sesuai dengan pilihan lan kehendakipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Monggo kita terusakan. Bismillahirrahmanirrahim. Walaula jamilu satrihi ay satrihil jamili satruhul jamilu lam yakun amalun ahlan lil qabuli. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, laula jamilu satrihi, lamun ora ana utawi bagus-baguse aling-alinge Gusti Allah. Aisatruhu tegese aling-alinge Allah, al jamilu kang bagus iku lam yakun mongko. Jawabnya lau. Lam yakun mongko ora ana ahlun amalun apa sijine amal. Ora ana iku ahlan dadi ahli lil qabuli maring den trima. Napa li annal abda karena sak temene kawula iku mubtalan kang den coba binadzarihi kelawan oleh ningali abad ila nafsihi maring awak dhewe ne abad wa farahu lan krono lan wa bi farahihi wa farahihi atof datang binadrihi wa farahihi lan bungai abad bi amalihi kelawan amale abad min haitsu nisbatu saking dinggon utawi nisbataken amal ilaihi maring abad wasyu iku maujud
wa syuhudulan nyakseni abad haulahu ing rekodone abad wa kuwataulan ing kekuatane abad alaihi ing atase amal. Daune Kiai Musannif laula jamilu satrihi lam yakun amalun ahlan lil qabuli. Andai kata Allah tidak memasang tabir yang indah, andai kata Allah mboten masang aling-aling sing bagus untuk menutupi kesalahan kita, untuk menutupi kekurangan kita, niscaya tidak ada satupun dari amal yang pernah kita lakukan itu akan diterima. Napa kok ngoten engge saking eleke sifate menungso. Merkane di Al-Qur'an niku dipunaturaken andai kata Allah mau menghisab, mau menghitung amal kita semua, amal kita secara total dengan penghitungan yang sejujur-jujurnya, maka niscaya tidak ada satupun orang yang akan masuk datang swargane Gusti Allah. Napa kok ngoten engge? Li'annal abda mubtalan binadrihi ila nafsihi. Yang pertama, karena seorang hamba itu memang diberi ujian dengan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi godaan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan memandang siapa dirinya. Kok andai kata manusia itu tidak ditutupi, ya ndak iso keterima barang menungso niku setiap beramal pasti dia itu punya angan-angan bahwa ini jasa saya. Ono pemerintah ketepaan dadi gubernur, bupati atau presiden, bangun masjid, mesti tulisannya pada tanggal 28 bulan 10 tahun 1997 telah diresmikan penggunaannya Masjid Baitur Rahman oleh Gubernur A umpamane. Niku pun kesenengane menungso. Amale kepingin ketok wong niku pun kesenengane menungso. Itu adalah merupakan hobi. Dadi wis pancene hobi teko Gusti Allah niku. Lah dadi krana hobi, krana pun wate andai kata tidak ada jamilu satrihi lam yakun amalun ahlan lil qabuli, niscaya tidak ada satupun amal yang pantas untuk diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dadi diterimane amal kula kali panjenengan sedaya niki hanya karena ada keindahan aling-aling sing dipasang Gusti Allah sehingga kita bisa meninggalkan, sehingga kita bisa dihapuskan kesalahan kita. Lek salahe mesti ono menungso niku. Cuma karena Allah itu punya penghalang yang sangat indah, akhirnya koyok-koyok mboten tau nglakoni salah. Koyok kocone montor nonton. Kan nonton kaca film sing blok tengan. Nek didelok teko padang, teko njaba padang, teko njero padang, lek ndelok teko njaba menjero pateng. Lek kena sentrongan mboten sulap. Gitu loh. Koyok ngoten. Nah itu namanya satir. Tapi berhubung nang Allah kula sampeyan niki disatir, dialing-alingi, maka kesalahan kita banyak yang tidak terlihat. Kesalahan kula kali panjenengan akeh sing mboten ketinggal. Lek pun akeh sing mboten ketinggal, berarti akehan ketrimone ketimbang mboten. Akehan lolosnya ketimbang tidak lolos. Nomor 1, nomor 2, wa farahihi bi amalihi min hisbi nisbatuhu ilaika. Lan akeh-akeh menungso niku kalau sudah pernah melakukan suatu pekerjaan dengan sukses, rata-rata manusia itu merasa bangga. Rata-rata menungso niku ngrasa seneng. Rata-rata menungso niku merasa kagum dengan keberhasilan dirinya sendiri. Kagum nang awake dhewe, gawok nang awake dhewe. Lho niki lho. Lek wis jenenge gawok nang awake dhewe niku berarti kan koyok-koyok kelakuan sing dilakoni niku adalah keluar dari kemampuan pribadinya. Padahal mboten. Kita enggak punya kemampuan apa-apa. Yang punya kemampuan menika namung Allah Subhanahu wa taala. Wa syuhudihi haulahu. Lan oleh ningali abad ing rekodayane abad wa quwwatahu lan kekuatane abad. Alaihi ing atase amal. Aku kan sukses saiki iki wong ben aku sekolah sampai
doktor aku, kan mergane saiki iso dadi wong sukses. Tak mesti, Cak. Mboten mesti. Masih sampean penggaweane giat, itu belum pasti akan membuahkan hasil dengan gemilang. Karena apa? Sampean kok kula kok ngomong ngoten nggih krana akeh tiyang tekun nyambut gawe ini, tapi kekayaannya tetap. Tapi justru kadang-kadang disalib oleh konco-konco sing ndak tahu ketok nyambut gawe ini, tapi dhek menjadi orang yang berhasil. Ana wong sekolah mulai cilik karepe kepengin dadi polisi. Ditekuni mulai teko SD, SMP, SMA, sarjana, pasca sarjana, magister dan lain sebagainya pun. Ketika dia punya amal sing koyok ngeten, maka dia itu punya anggapan koyok-koyok teko awake dhewe. Padahal mboten. Duduk teko awake dhewe. Niku saking ngarsane Gusti Allah. Dianggap karena dia kemampuannya tinggi, orangnya cerdas, akhirnya bisa berhasil. Lek wis ana wong gak ada pemikiran koyok ngeten niki berarti dhek niku dereng usul nang Gusti Allah. Lek wis dereng usul nang Gusti Allah, bagaimana Allah akan menerima amal kita? Merga niku lambek sampean niki njaluk ae nang Gusti Allah. Sing diwaca kadang-kadang mari sembayang utawa sadurunge sembayang, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij 'alal muslimin. Ngoten diwacane kaya ngoten. Mila saking menika mandan muga kula kali panjenengan menjadi orang yang betul-betul memahami bahwa diri kita ini selalu ditutupi dengan sifat-sifatnya Allah yang baik. Lek wis ditutupi nang kelawan sifatnya Allah sing apik, insyaallah amal perbuatan kita akan cepat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, namung mekaten ingkang saged kawula aturaken, mandar muga pengaosan kita ingkang sakmenika dados pengaosan ingkang manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Sampenten mawon ingkang saged kawula aturake, salah lupute kula njaluk sepura sing kathah. Akhirul kalam wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.